kula paringi setunggaling aji-aji inggih menika ingkang winastan aji konta wekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan. Aji konta wekasing rasa sabda tunggal tanpa lawan. Goyadyopa menika setunggaling aji ingkang menawi dipun watek saged ngrawuhaken dewa kayangan sinten kewapun ingkang dipun karsakaken. Banjur nanging wonten pepalining aji-aji kala wau mboten kenging nglangkai dupa pepanggil ingkang angka sepisan, ingkang angka kalih mboten kenging kawatek nedengipun siram lan nedengipun badhe mapan sare. Nanging nggih menika sipating muda tumaruna ana barang anyar menika sok kepengin nyoba-nyoba. Satunggaling dalu wancinipun wulan purnama Sang Dewi Kunthi manjing paperman ngrebahaken sarira mapan sare. Kula nuwun sewu. Wat aji kala wau lajeng dipun watek ingkang dipun esti salebeting manah inggih menika dewataning Rahina Bathara Surya. Geger kayangan kaca ngerang inggih titi wanci menika jelek kaya tanpa sangkan Bathara Surya rawuh wonten sisihipun ingkang rayi Dewi Kunthi. Bathara Surya rawuh ana kono inggih kaget awit dewa menika menawi ngejawantah nggih ngaten menika. Dewa menika menawi ngejawantah nggih namung mak jelek ngaten menika mara-mara nggih sampun wonten mriku. Mila Dewi Kunthi kaget sotaning galih labet anggenipun nuwun sewu mapan sare nalika semanten namung sak sekecanipun. Dasaripun hawanipun sumuk lan ungkep kori mboten dipun teteki anggenipun mapan sare namung sak sekecanipun. Mila kaget Mas paosaken Bathara Surya kok sampun wonten ngriku jumeneng sarwi mesem mandeng Mas paosaken saliranipun Dewi Kunthi wiwit pasumbulan ngantos jempoling suku kemput dipun sawang sedaya sinartan Bathara Surya ngulu idu. Wekasanipun Bathara Surya ngendika hong ilaheng Kunthi ana parigawe apa ngrawuhake ulun ing titi mangsa iki. Lha kaget ingkang rayi Dewi Kunthi. Senajan sinartan mingsat sinambi mernahaken busananipun nanging sampun kelajeng kawanguran dening Bathara Surya. Iya. Wah. Nalika semanten pancen ingkang rayi Dewi Kunthi ayu saestu. Katitik nedenge wulan purnama bulan dadari manjer wonten tengahing langit nembus cahyaning gendeng kaca tumanduk wonten pasuryanipun Dewi Kunthi katingal rikmanipun menika jianges pasuryanipun sumunar netranipun pendul kleceming lathi yen disawang marake wong semaput. Mila mboten lan mboten ngokal Bathara Surya ndredeg gemeter sariranipun wel-welan kaya nuwek-nuwek wong tanpa dosa. Sarwi alon pijiling pangandika, "Wong ilahing Kunthi, dewa ngejawantah kudu nindakake pakaryan darmaning dewa ingkang kudu katindakake, ora kena dewa bali nglenthung." Sabanjure piye penembang? Iya. Nalika semanten wancinipun dalu rembulan saya glewang suasanipun edung saya peteng jroning wengi peteng ingkang wonten namung sepi jroning sepi ingkang wonten namung lali jroning lali ilang wewayanganing dewa lan titah ingkang wonten namung lanang lan wadon. Lah lanang lan wadon sing lagi lali menika menapa badhe kula critakaken. Ceritane piye penemban? Bremara badhe ngisep sarining Puspita, brengengeng sang Bremara nggih kumpang kala wau. Suwantenipun arum manuhara, dasaripun kembangipun menika tasih kudhup, mila kekejer kumbang anggenipun ngupaya dununging sari. Sareng sampun permana sang kumbang dipun isep sari kala wau kongsi tapis satemah marmantuk jatining
pemarem muarem bahaya lire marem piye nalika semanten marengi krawitan uyon-uyon para niyaga abdi dalem pengrawit kraton Mandura nembe klenengan dalu menika. Apa tabuh semono ki durung bubar? Inggih dereng rampung awit dipun terusaken gendhengipun patalon inggih menika gendhing cucur bawuk. Oh. Banjur iya gendhing cucur bawuk kala walajeng minggah Parianom. Tegesipun sinomipun ingkang kawis tinggal ngawi-awi. Parianom minggah dhateng Sri Katon tegesipun asrine wis ketok. Lajeng katampen sukma ilang wis kemut-kemut ning bun-bunan kaya ilang-ilang sukmane. Bahaya. Katampen ayak-ayak menika mbok menawi saking lingganing tembung yak-yakan. Ayak-ayak tumunten srepek saya sesek dipun sampahaken. Sampakipun gagrag Semarang suwukipun mawi dipun beduki nanging saka bantere sing nabuh bedhug wekasan bedhug kala wau bedah. Semanten atur kula menawi wonten klintah-klintun ngatur kula nyuwun samudra pangaksami. Matur nuwun. Aduh Gusti. Lah kok dadi kaya ngono kowe, Nduk. Aku ora mentolo. Muningane carita iki kowe diarep-arep bisa dadi kusuma. Upama entuk satriya-satriya pepethinganing jagat-jagat ing bawana upama ta entuk ratu disunggi-sunggi wong sak negara. Nanging jebule lakonmu saiki dadi bubrah langkrah kaya ngene kuwi kowe dadi rusak ajak-ajak dosa kok golek kanca. Aku ora weruh pojok plerete ora ngerti kentang kimpule. Aku bakal nanggung lingsem kowe dulurku Kuntiyo. Kula nyuwun pecah kemah. Mboten Raden Ayu. Mboten prayogi. Nyendhakaken yuswa menika namung badhe ndedawa dedosan. Awit ingkang nami pati menika wonten tiga inggih menika Pati Nesta, Pati Madya lan Pati Utama. Pati Nesta menika patinipun tiyang ingkang nglampus diri nglalu nganyut tuwuh menika nista pocapanipun manjing neraka jahanam. Pati Madya menika pati ingkang dipun sangkani saking sesakit perkawis warga utawi neraka kala namung gumantung darmanipun rikala sugengipun wonten ing alam padang. Wontene Pati Utama menika ingkang dados gegayuhan cara-carane tetanduran wis awah biyet wayahe njabut dipun jabut purna darmanipun menika kedah katetepaken. Mila menawi jengandika ngaken dados murite Begawan Drwasa sampun ngantos paduka mogok yuswa paduka Raden Ayu. Banjur yen ngono kudu piye? Nganyut tuwuh ora mbok lilani. Najan to setengene atiku ya mengkono nanging lakon Mandura terus kepiye Drwasa? Iye. Raden Ayu, kula wonten dawuh panembahan. Monggo kula aturi manut pun bapa. Kula aturi manjing dhateng pepengkeran kula ingkang badhe mbudidaya wijiling ponang jabang bayi saking salira jengandika Raden Ayu. Sigra kang pala tuningal Brang sampo samyo ngedali lar kadhek wileting kota danjangkung nanging sang niti benjang sangat jimicil badhe nyong ngedali wuwus Trasta Surawilaga Gyong esti purbaning dat kang murweng dat Begawan Drwasa ginolong lenging tekad ginelak mangsane ginege wancine
Sang ingkang samar-samar srimbas ketapis katarik saking cipta mulya. Biningkas ing reh Basuki ciptanira muhung ngarsa anyurung wiji jabang bayi. Wijiling ponang jabang bayi saking gua garbanira Dewi Kunthi. Kawusa kocap ana kaelokan grahana surya. Amargi wijiling ponang jabang bayi mencorong sumunar cahyane. Mencorong cahyane glewo mawi tandha kadewatan. Rasing rasana engkong leming mawa limut kalamatan jroning alam kanyut Kakang Mas, anak kula sampun micil saking badan kula awit saking pangwaosing Begawan Drwasa, Kakang. Raden, prayogining lampah jengandika Raden Basudewa paringa pusaka nami kinarya tetenger. Begawan Drwasa reh ning nyatane sumunar cahyane kaya Sang Hyang Surya. Muga sinekseni sining rina wengi segara gunung kiblat 45 pancer. Tak paringi tetenger Surya putra ya Raden Karna Basusena. Yong ilaheng ih. Kula dahat nayogyani lan mojong menika cundhuk sanget kalian kawontenanipun. Syukur menawi jengandika anggir tanggap. Banjur kepiye penemban perkara iki? Aja nganti ana babakan ingkang bisa gawe dak-dakaning pasulayan ya lho. Merga lelakon ingkang sinandhang dening Yayi Dewi Kunthi iki. Banjur piye bocah iki penemban? Raden, prayoginipun Dewi Kunthi piyambak lajeng raosipun kados pundi awit sedaya kala wau namung gumantung wonten wasisaning lampan menika. Inggih keparingipun Kanjeng Rama Prabu kados pundi Kakang Mas? Yayi, Siadi bakal didekake sayembara pilih ana ing pepanggungan. Dadi aja nganti kawistara lamun to sejatine Siadi wis duwe anak, wis tau duwe anak. Menapa mekaten kemawon putranipun Dewi Kunthi kampasrahna dhateng pun bapa Kewala nggih.
Aduh panembahan. Kula mboten badhe saged. Perkara iki piye Dwiasa? Iya, menawi mekaten prayoginipun lare menika badhe winadan Kendhaga. Menawi kasdu Dewi Kunthi lare menika kula wadhahi Kendhaga tumunten mangke. Badhe kula pisahaken kalian Dewi Kunthi supados sampun boten wonten ingkang manoni. Sampun ngantos wonten Raja Nerpati ingkang muningani dumados sing lampahan lairing Sang Karna Basusena menika. Kunthi, manuta. Dadi mangsa iki si Adi kudu pisah karo anakmu. Nyun pangapunten awrat raos sing manah kula menawi kula kedah pisah kalian anak kula. Karena tasih jejabang ingkang abang. Menapa inggih wonten piwulang kok kados mekaten kula kedah pisah kalian anak kula to Kakang. Kunthi, kowe kudu eling. Perkara iki nek nganti kesumurupan bakal suduk gunting tatu loro. Negaramu dadi rempon. Mulane si Adi kudu bisa milahake. Kudu mbok pilahake paning tekadmu ngantaraning tresna anak karo labuh negara. Awrat pundi tresna anak kalian labuh negari? Padha abote nanging deleng-deleng perkarane. Mongko ingkang dados perkawisipun menika kula. Punjering perkawis menika kula sanes Basukarna Kakang. Mila kula ingkang menang netepaken tumrap lelampanipun anak kula pun Surya Putra. Menang tumrap pribadimu nanging kowe ora urip ijen. Kowe urip dadi kawula negara. Koso wangsulipun bebrayan miwah negari ingkang boten ngertos sepinten risaking manah kula. Kakang mindah bagya mulyaning gesang kula menawi kula saged momong anak kula ngantos diwasa benjang. Apa kowe percaya? Kowe percaya yen to sumanding anakmu kowe besok bakal bagya, kowe bakal mulya? Iya, percaya. Mboten kabagyaning lair nanging kabagyaning batos. Krana anak menika panyambunging yuswa nyatane sing ora duwe anak ya do bingung. Kakang ingkang lepat menika kula sanes anak kula. Kejawi saking menika menapa paduka remen menawi kula lajeng dosa ingkang matumpa-tumpa dene setunggaling ibu ingkang boten purun. Kula mentah dhateng anakipun. Nek kowe lelandhesan bab dosa pancen bener. Ning kuwi rak lumaku tumrap anak kang lumrah, mongko anakmu iki anak sing ora lumrah. Limrah lan boten menika namung wonten ing penganggep. Karena menika lare limrah ingkang kedah nampi siing ibu Kakang. Kunthi. Mung kari siji. Iki ana kalodhangan Kang Prayoga. Tanduke ngasih tresna kuwi ora kudu saka ibu, digala wentah wong liya ya bisa. Kakang, dereng wancinipun kula kedah pisah kalian anak kula. Durung wancine nanging kodrating lelakon sing kudu misahke kowe. Kodrat menika sing gawe ya sing lakoni. Wah, pinter tenan. Dos pundi Raden Basudi? Engko ora edep gelem ora gelem kowe kudu pisah karo anakmu.
Sumadewi. Jingandika menika tasih ngakeni dhateng guru Jingandika Begawan Druwasa menapa mboten? Inggih, paduka guru kula. Yen tasih ngakeni, kenging menapa Jingandika Raden Ayu semonipun boten pitaya dhateng pun bapa? Lajeng kula sampun. Lare menika badhe kula wadhahi kendhaga tumunten mangke kalarung wonten ing Benawi Gangga kinten kula manawipun bapa ingkang jampangi saking katebian botenipun menawi lare menika badhe kasangsaya sinangsaya. Kowe manuta pundi? Inggih menawi tetelok mekaten nadyan kanthi awrating manah kula badhe kula tindakaken namung kula nyuwun wekdal sawetawis kangge nesepi kangge nusoni anak kula ingkang wiwitan nanging ugi ingkang wungkasan Kakang. Yayah golek kencana ing ngembanan Risang Karna Basusena Bayabang babar pisan durung ilang pupuk lempuyange katingal wareg saresmu mesem Risang Suryaputra sayekti eman sanget dene wasesaning lampahan kedah pepisahan kalian sang ibu lun-lunan Dewi Kunthi ngenirang lolos ingkang putra saking ngembanan Sinartan Brol Waspada Sumijil suku gumeter kaya doyong angin samya mandhek gegodhongan datan obah samiran datan lumampah kentongan pring ingkang uluk-uluk kumencelang mungguing talang sing gedhe pangapuramu kula ibu kang luput
kang becik kaya ora patut mbok bekteni besuke. Wiwit iki kowe pisah karo ibu nglakoni penandang Jembarna jangkah mojo malang tumoleh. Kepiye wae kowe tetep anakku Karna. Mamring datanono sadawane ming ngiwa miwah nengen sepi sampun ing gegana kilat kumeclap yayah hanyikar jagat tambuh sotaning kalih Dewi Kunti Hanggendong Wigena sumedhot ing raos yayah sinikar jantunge Tobe mulat Bengawan ganggo ingkang nedeng banjir bandang toya ingkang gumrubuk gumalecek suarane nganti kaya Gundala Sasra lir gelap sewu jumangkah lolonan kang suku awrat parandene pineksa sinartan megeng napas lan upos tingkem kang netra kalih den cemplungaken madaning marih ingkang putra Kumambang ing toya. Oh.
antawis tebih papane nenggih Kadipaten Petha Pralaya ingkang menangak gelar Adipati nenggih Risang Adirata sarimbit kelawan garwa Dewi Nada nglangut paguting paningal nganti kapantok uruting Cakrawala garis-garising sesawangan Suprandini meksa upama ta ana pitakon datanana kang bisa njawab Rendeng dalu anggung kekanten asta kaliyan ingkang garwa jajah desa Milangkori ing cipta muhung laku brata apa ta garwaning mangkono labet wis lalu yuswa Datanana tandha-tandha Sang Dewi Nada ambabar putra ingkang kinarya panyambunging sejarah Kadya mangkono panglucitaning kalih lamun to kababaring lisan leng-leng ramyan ingkang sasangka gumenyar mangrengga ruming buri leng-lenging griya mangun kung kanduan rimang lirlena tanpa kanin yen tan tulusa mangku Santyahutama Sinarendra wuse anggrek
repo Jagat Dewa Bathara wayah Bathara jagat. Nada. Kula wonten pangandika ingkang adhawuh. Ngene ya. Pun Kakang iki nggonku bebojoan karo sira Yayi nganti wis seprene sak iyahene suwene. Yen manut pangrasane Siadi sing jeneng wong wadon mau tumraping wong salagi rabi nggone jejodhoan mau kepiye? Nggih. Ingkang nami sampun angslup dados rabi medalipun kedah nama lair. Para biceksana ing jaman kina rabi menika kawastanan jaya. Lire, rabi kok jaya? Tegesipun nglairaken anak menika angulur lajering luhur. Mila sinebut putra krana anak menika dados pangentasing leluhur saking sang sayaning siksa neraka. Tiang estri kasebut semah menawi prigel anggenipun nyepeng bali pemahan. Sinebut garwa menawi sampun peputra. Kasebut tetimbangan menawi tresnanipun dhateng kakungipun kados dene dhateng badanipun piyambak. Dipun sebat jodho menawi setya tuhu dhateng guru lakinipun sinuwun. Ayu tenan bojoku. Nanging kenging menapa upaminipun surya upanipun srengenge paduka menika sampun glewang mangilen sampun wayah mekaten kok beber pisan paduka dereng nandukaken wiji ingkang kedah kula kimbel. Sinuwun. Menapa inggih namung badhe pepas gumpes lelampahan menika ora mung kowe nanging pun Kakang uga tansah gresah lan gresula mula mung tansah njajah desa Milangkara iki ujuping rasaku muhung laku brata. Sinartani ndake tapa ngrame tegese surasane paring tetulung marang sang ya kang butuhake pitulungan ing pamrih. Tumuli pun Kakang bisuwa antuk dalan trontong sulaking pepadang enggalo pinaringan momongan. Ning Siadi ki ya wong gresah wae. Wong duwe pangarep-arep kuwi kena nanging aja kebangetan. Kabeh kuwi tinata dening lakuning kodrat. Kurangane apa to? Nggonku bebrayan karo kowe, nggonku bebojoan karo Nada kuwi ngibarate wiwit bangun esuk utuk-utuk lukku macul, lukku nggaru, lukku ngluku upamane wong tani nganti nyebar wiji winih tak tandur. Ning nyatane mbok menawa bener kandhane wong akeh yen to sejatine lemah sing tak garap kuwi mau klebu lemah ingkang grasak, lemah ingkang ora subur. Badhe sitinipun menika loh upaminipun. Senadyan sitinipun menika siti ingkang loh nanging mbok menawi saged kemawon malah jebul wijinipun menika wiji ingkang gabuk. Mila nadyan dipun tanem ana nggih
boten badhe thukul, boten badhe awok sinuwun. Piye? Dadi nek ngono kowe nyokor bawa nek to wijiku kuwi gabuk ngono. Iya. Kanggo mbuktekke gabuk lan orane wijiku, coba tak jajale, tak tandure ana sawahe wong ngono kuwi. Bumi gonceng langit kelat-kelat katon. Ler kincang alis risang mawe gandrung. Sabarang kadulu wukir moyak mayik. Mboten mawon. Aku gak nek ngono kuwi gak. Ora bener kaya ngono kuwi ndak apa lho. Mboten. Wong kula mriko dipun tilar sekedhap kemawon banyak. Menapa batu kok dadak ngendika ngaten, mengke gek mun nate dicobi. Gak aku gak. Ndek puno yo ora gelem ditinggal Boten kemawon. Badya kula sampun sepuh nganten nyatane isih gempi. Apane raos kula, raos sing manah kula lan kasetyan kula dhateng paduka. Iya. Yen to pancen mangkono wis ayo pasrah sumarah marang Purbaning Dat Kang Murweng Dat. Muga-muga bakal antuk dalan. Ya nadyan tombuh besok kapanpun Kakang pinaringan momongan lan siadi nanging ya mung mbok menawa durung wae. Aja kendho. Ayo nguncupake asta kunjuk ngarsaning Yang Lata Walhudya. Muga-muga entuk dalan. Yai Nodo inggih ngestaken dawuh. Dalan. Ing lerap-lerap banyune ana barang kemambang. Bawang kemampul kok mawa sarot. Sorot sumunar cahyane kae apa Nodo? Dalah. Wah. Ana kendhaga ingkang sumunar. Inggih sinuwun inggih. Lares menika kendhaga ingkang kumambang. Boten kelembing toya batu-batu. Coba tak jegurane. Sampun lebet benawi menika nedeng banjir ngaten. Ora. Aku kepengin duweni gendhaka kae. Tunggune ana kene ya. Nanging paduka menapa saged nglangi? Sithik-sithik bisa. Tunggune ana kene. Enteni ana. Inggih, ingkang atos-atos. Saya
ngandel ora. Wong teteken kanthi tekun bisa tegan nada kowe duwe anak. Najan dudu wijiku nanging padha wae mbok menawa iki bakal dadi dalan lan jalaran pun Kakang Mansyadi tetep kinasih dening Kang Karya Jagat. Inggih Sinuwun. Jebul lareng kang wonten salebeting kendhaga menika sampun mawi kalung ingkang mawa tandha kados dene Bagaskara ingkang sumorot lan wonten serataning nami Surya Putra utawi Basukarna utawi Karna Basusena Sinuwun. Iya ya. Di kula wencap engga dewasane aja mbok seneni, aja mbok sengiti. Gula wentan Kang Permati. Muga-muga Hyang Agung mudaneni marang lekasipun Kakang Mansyadi.
Ya Sigrak Sumarak. Iya. Iya, Mak. Nduk. Wis kelakon iki ditimbali karo panjenengane Pak Polisi. Iya. Mas Yanto kuwi penggemar berat jane. Jane nek angger penggemar berat ki nanggap ngono kuwi jane wong wayangan ya akeh dina. Nek angger methuki kula penggemar berat, kula penggemar akeh banget ning ora nanggap. Alah mboyo semen wong mriksani dadi penggemar kuwi wis seneng kok, Mak. Nah, nek karo kadang-kadang sedulur-sedulur kuwi nganjuk utamane wis ora bakal asing maneh merga lumantar radio Jodipati FM. Iya. Malah wis semebar tekan ngendi-endi ndek mben kae aku ya nyanyi ana daerah Cepu, ana pelosok desa. Babar pisan aku urung tau midak bumi kono kuwi ning ibu-ibu kabeh masyarakat bapak-bapak kuwi wis akrab banget karo awake dhewe ya jebul lewat lumantar radio Jodipati. Iya. Mula ya nok dikepiye wae awake ngaturake panuwun go marang Kang Mangku Gati nggone ngomah-omahake putrane panjenengane Mbak Tias. Iya. Karo kakunge muga-muga dadi kulawarga ingkang tentrem rahayu niring sambikala wiwit iki ngantek sak terus-teruse. Iya. Amin mak amin. Merga wong omah-omah kuwi ora kena mindho gawe. Iya. Ngiras pantes dana rasa, dana driyah weweh tetulung. Iya. Weweh apa? Lho, pasugatane banyu mili sing pareng rawuh akeh lan uga ngaturi utawa menehi dedana rasa ya ana wujuding pagelaran iki ya mbuh kepiye raketang sak propirane mbok menawa ya ana sing piguna tumraping bebrayan. Iya. Merga weweh iku sawijining laku sing linuwih ana ing alam donya iki ora ana kepenake ngati kaya wong sing seneng weweh. Nek to weweh mau dikanteni ikhlas. Iya. Mulane akeh-akeh wong sing weweh mau kerep nemoni becik, diterima, dihormati, dialembono, diluluti, disuyuti. Terkadang malah dipisungsung barang sing luwih pengajine saka barang sing diwenehke. Iya. Wong weweh ngono ancase mung gawe kepenak ing wong liya. Wong weweh kuwi tuna, wong weweh kuwi rugi, Nduk. Rugi ya. Mergo darbeke kelong ning suwalike sing diwenehi bathi. Iya. Ning piye? Wong sing sengaja gawe kapitunane dhewe kuwi manjing dadi laku. Iya. Laku apa? Laku dharma. Luwih dening becik turta sejatine wong weweh mono bathi mungguing batin krana yekti dadi wong sing pinilih bebudene. Ah iya ya Mak iya. Heeh ya Nduk, tak ajab kowe upama dadi limbuk. Nglimbuka sing becik iya. Sing apik nek enjuh garap ya garapen sak apik-apik sak kemampuane dhewe-dhewe ya. Aja mung plating jledor plating gedebuk iya. Sak para pirane ya kudu disinau ora ketang kepiye wayang kudu dilestarekake merga wis diakoni iki tinggalane mbah-mbahmu biyen donya wis ngakoni iya. Aja nganti ilang kaya nganjuk iki lho Nduk, nganjuk ki wayang Maindit jan ora umum ya lumantar radio ya televisi. Ya langsung ngene iki sing rawuh mesti mbludak. Iya. Malah cangiki urung lungguh wae penontone wis siap. Becike ora padha memoyok lan nyenyedo, lenacat. Anane mung tansah lembah manah grabyak semana andapasor tur ngegungake marang kesenian. Junjung tinggi menyang martabating bangsa liwat kabudayan. Wah ya hebat tenan nek ngono. Iki suarane gambare awake dhewe iki ya dijupuk karo perusahaan. Muga-muga didadekke ya Mak. Ya mbok menawa sak propirane mrica ketut sak uni-uni melu nderek nguyung-nguyung nyengkuyung pembangunan nyiseni kamardikaning bangsa ing 27 taun iki. Muga-muga ya ana gunane tumrap kemaslahatan manusia. Seneng iki komplit. Pirantine ya wis komplit wis nginep.
Nginep sewengi. Ana ngendi? Pom bensin. Nginep kok nang pom. Lah saka ngendi? Nek ora kleru wingi saka Tuban kono. Ya ado enak no. Lah terus mungkin wae mbok menawa kuwi tembunge nrabas metu Bojonegoro kono yakne. Heeh, wah jan ora aku ya setan perbeda nalika kono wingi penonton iki bludak ngene iki sing kepareng tresna menyang wayang kulit ya akeh banget. Aku melu bungah ya no. Iya, ya adik-adik cilik-cilik nek piyayi Nganjuk kabeh para putra-putrane dituntun diajari mriksani wayang. Merga bocah weton saiki nek ora dituduhke karo sing gerang, karo sing sepuh, karo sing tuwa mesti do ora gelem. Merga pengaruh efek globalisasi iki pancen hebat. Iya. Mula ora kena mung nyalahke menang para putra lan para siswa nanging bocah kudu dituduhke lan diwenehi pangerten. Iya. Besok nek sing tuwa-tuwa niki wis ora ana, sapa sing bakal nerusake dadi dalang? Sapa sing nerusake dadi pesinden pengrawit lan sapa sing nerusake dadi penonton wayang? Iya. Puluh ana sekolah tinggi seni babakan wayang krawitan ning nek ora ana sing ndelok somben, upamane wis ora bisa sambung meneh. Merga pirang-pirang faktor iki rak ya mesake nasibe kesenian iki besok ya no. Iya. Mula diwiwiti saka saiki ayo. Padha bali tresna menyang jati dirining bangsa. Negarane dhewe ben aja usrek wae. Negarane dhewe ben tentrem rahayu, uripe wong ben kaya jaman sing wis-wis tentrem. Kabeh padha samat sinamatan daya dinayan manunggal cipta rasa karsa lan karyane ngelingi tunggal bangsa, tunggal jiwa, tunggal basa, tunggal bangsa. Iya. Wah, ya Mak ya. Awit kebak piwulang tata krama kuwi pancen basa Jawa. Basa Jawa ki kebak pituduh sing tumuju marang kautaman. Wah, matur nuwun la iki sindene ana pira. Nek Pak Yanto ki diakehi, Nduk. Mergo iki karo kanggo promosi, mergo nek ora kleru 3 sasi meneh iki arep wayangan meneh. Oh, 3 sasi meneh iya. Tak seksekke dianyang kene nek ra sida dibiatek. Sida no ora ngapusi no kok. Ora ngantek dibiatek kok dibedil. Sapa? Ya Mayanto kuwi polisi kok. Polisi wae. Apa duwe pistol? Duwe. Jare wis ora enek pelurune. Enek no. Wah, matur nuwun sindene pira? Akeh banget iki 1 2 3 4 5 6 7 8. Hasta Widowati apa 8. Sapa wae nek sing abang-abang loro kuwi aku urung pati tepung mergo kuwi dudu gawanku. Tur dasare ketoke kuwi turun Bathara Brahma. Oh. Turun Bathara Brahma. Wah, ketok. Saka kaduan ngono sedhep. Enjuh disawang, disotingno murah-murah. Jawi lebet. Ah, elok tenan. Sapa nyuwun prisa dhisik sing durung tepung nggih. Ayo nderek tepung dhisik. Turuk. Neng. Ae. Tok tok. Apa kuwi? Oh, arep muni apa rek iki? Den tak ndanteng kae. Oh, lah jebulane wis kencan karo sing ngendang kok. Nasibe padha karo sing ngendang mau. Tok gentung. Apa? Nggih, Ibu, ayo Ibu ingkang abrit, Ibu. Sisih mrika, nggih. Dalem Mbak Yucah nggih. Inggih, saking pundi Ibu?
Nindakake Nganjuk. Nganjuk kemawon. Nganjukipun pundi, Ibu? Desa Kedung Dawa. Nun? Desa Kedung Dawa. Aduh, duh. Desa kok Kedut Dawa. Mbok cendak-cendak mawon kok senengane kok dawa to ya. Lah wontene ngoten niku. Oh, wontene ngoten niku. Inggih. Mangke nek kenging angin nganjuk dangu-dangu lak cendak piyambak nggih. Mbak yo nggih. Ibu sinten paring asma, Jeng? Nggih, kula paring asma Parsini. Ibu Parsini. Warna apa par? Ayo ngapa ayo? Ibu Parsini. Lah nggih sajake kok do gumun enten napa to niki? Nggih ning kon dipun guyu awit mestenipun wonten nggih grana niku kados benten ngoten. Grana benten. Inggih Ibu Parsini saking Kedung Dawa. Inggih matur sembah. Menika menawi kalian Warujayeng pundinipun? Dalem terminal baru Nganjuk Ngaler. Oh Ngaler menggok ngilen lajeng ngidul malih. Kono ki ngendi ya? Kok mbulet-mbulet ngoten to? Oh, lah biasanipun nek dugi mriku kanca kula niku do mbulet. Nek dugi mriku nggih. Nggih. Wow, daerah mriku inggih. Setunggalipun malih tuk. Tuk. Urung ngantek disindeni kuwi wis mbok suwuk. Ibu, ayo Ibu, saking pundi Ibu ingkang sisih mriki nggih saking pundi dipun cerakaken maikipun supados mlebet semantenipun. Aduh. Wah, disawang kok kadal gaglak limpam. Wong wedok le demenake. Lengene gedhe. Nggih. Sinten? Nggih, nderek nepangaken. Nggih, saking pundi? Saking Banaran. Banaran itu daerah pundi? Bagor. Oh, Bagor kilen miko. Nggih. Ngertos. Asma sinten Ibu? Kula Nyamini. Oh, Mbak Nyamini. Jenenge wah elok nih Nyamini. Siji Parsini, loro Nyamini. Jeneng wong wedok niku sing apik niku nggih nek mboten tiba i, kudu aksara mingkem. Nek ini tesik rada nyengingis mboten anu i. Ning sik tiyang jaman rumiyin niku nek wong wedok mesti oke-oke nganggo aksara mingkem. Painem, tuginem, tuminem, katiem, laminem. Nek wong wedok saiki ora kok cilik barang wis mega. Alah, lamben. Enek sing rada anuwe nyoro, uul. Nggih, matur nuwun. Nggih, matur nuwun bantuanipun nggih Bu nggih. Kala wau saking Pak Yanto, Pak Polisi nggih. Dipun aturi nggih. Nggih. Terus pundi sampun beres dereng? Sampun. Oh, sampun syukur nggih. Engko kek mulek wae lek Yanto. Mulek kae titenono. Ketok sing wis beres sing abang-abang loro kuwi karo Denko. Denko sok Deni kae. Sing kono kae. Wah nek Denine barang. Kulino bro, lah saiki kene dhewe. Tuk. Ngantek ora genah nute. Mika. Dalem. Wah, wis gedhe saiki. Sampun. Peyeh blegendong sakmono peyeh. Seneng aku. Nggih, kula sering nyanyi Bu Yatmi niku kok. Heeh, suwe ra pethuk nek lengene sak mburi. Duh. Bah nyenengke banget. Wah, awake kuandel kok. Wah. Nggon pasuryan medun kok ya karo bablas ae. Wis ora nek grenjel-grenjele blas. Nggih. Nak Mega. Dalem.
Sak menika kelas pinten, Bu? Kelas kalih. Kelas SMP. Nggih. Ndek ketepung aku lagi kelas 2 SD ya. Nggih. Kelas 3. Oh, kelas 3 lah iya munggah kelas 3 kae. Iki wah wis kelas 2 SMP bae. Wah, iki upama zaman Orde Baru nek sawang kok kaduan upama putih. Iku kaya Butin Soeharto. Sayange ireng. Lah iya. Ning mboten napa-napa senadyan to ireng niku nggih anugerah. Nek biyen nek upama putih kaya Butin Soeharto ning gandeng ireng kaya Tin Sukamara. Nggih, Mega. Halo. Ora apa-apa ya, Nduk. Ibu-ibu liyane dipupuri dadi putih awakmu malah klawus. Nggih, mboten napa-napa. Ora masalah, ora masalah. Sing baku Malah beda ngeten iki. Oh iya, memang beda. Saya meneh sampeyan nek usumutan gegemisan lak kaya wong kok kapyuk ngono. Apik. Alah saiki wis kalungan barang. Dhisik urung no, saiki wis kalungan barang. Iyalah. Tuku kalung kok ya aja timbel ngono kuwi. Malah bocah kaya tuku kok ya dadung manuk mbok tuku rek. Nggih. Wah, cah nyermomong nganggo suweng giwang. Wah, nyermomong tenan ya. Walisane bae koandele bae. Bayah. Heeh. Seneng. Kali ibu no, kali mama. Nggih. Ten pundi sakniki mboke? Ngrika. Napa? Nunggu duit. Lah. Ora ya, ngeterke anak kok ya, Nduk. Nggih. Tresno karo anak kok ya, Nger. Nggih. Nggo bayar SPP, nggo tuku buku potelot ya to. Nggih. Ngojo njaluk wong tuwa. Nggih. Bocah duwe kepinteran kudu iso golek dhewe. Nggih, Wong nggih, wedok nggih. kudu mandiri. Wah, jan kemu dikandani.